Kurangku apa? Sabar, mbok yo ngomong masalah sepele. Aja lah dhek ngletak langsung lungguh. Lah kok dhek wedi dhek. Langsung lungguh. Kilo adewe iki ndelok pesona wong mancing. Pesona garangan tuwek mancing wong ki pinter mancinge ngrejekeni Pak wae iki. Jenengan mau malah diculne marino oleh piron ngono kok wong ki teko malah ora tau oleh. Malah iwake cilik-cilik. Tai Pak. Sudah bolak-balik ngono ora. Ayo. Ngopi. Lah piye? Ndelok pesona wong mancing kok. Pesonane wong mancing bolong. Kayak iki grimis lho Kak Pipa. Kita itu santai-santai ndek pantai kene lho, waduh. Hari buruh ini malah kayak kok ora ketok wong Pak tua mancing. Mancingnya sitok kene sitok kono. Iwake tidur siang sing babone nganu. Babone sik blonjo ning pasar. Tulung. Kok tulang-tulungnya to kan iki lagune. Nyapa guyang-guyu wae. Malah tripote kendut-kendut iki. Dhisik tripoti sing gawedi. Dulihne wis. Dulihne to. Malah lengene ketok gawedi. Jane iki lek ngevlog iki piye to ora jelas ngono. Karang gene iki bebatu-batuan lho. Bolo. Yuh manuk iki ngowece seakan-akan. Seakan-akan backsound. Ndang no nyanyi backsound Mbak no. Estetik kok. Estetik tenan no. Ndang no. Allahu Akbar juga. Jangan toh. Allahu Akbar jungkel jarene. Janganlah kau begitu, Kak Pipa. Korekku nanti. Gelek raudut ngono ya. Anane gunane rene iki mangan kita udut weh. Kene aku lho turah-turah. Endi wong mancing? Obor-obor. Lah wong kuwi ketutupan apa iki lho? Lho kan ketok ta mancing. Pak Was yang sebelah. Yuh. Cemblek-cemplir kalau sing ngomong. Cembek cempir sing ngomong guyang guyu ki kalau wis ngono. Aja man sepil. Ngantuk bar madang. Jelebor. Tandane lek jelebor ngene iki wit lanangane selingkuh jare. Rokok. Lah pengen tetep mangan kok iso ora. Pesona alam indah ini loh.
kayak nek pesawatnya mumbule nang dhuwur omahmu ya. Dek kokono jualan. Dek kokono lagi. Lek kok kono Junwan. Kono ki Junwan. Kono Mosok to? rene bendera. Tulung. Ya boy. Salah apa? Jong guyang-guyu to Beb. Kowe linggo kene wayange. Sak sirku ta ya lino nek kono bateng beginjol batu iki ge. Iki penak nang kene. Tombo ngantuk. Lho kok gremes neh, Beb? Apa tidak melanda hati. Gerimis melanda hati to judule wis. Gerimis melanda hati, terlalu ku mencintai. Tak rela kau pergi. Pak tuai gak kowe manjen. Kowe nyanyi ngeri rentuk Pak. Napa urusane? Iwake lho wedi kalau keluar suaramu. Tanganmu bosok. Kamu ngolah ae saiki ora oleh kan. Mbasan si cungkring teko kalah deh. Oh enak lo nyantai urip menikmati hidup nang kene iki Beb. Jan iki malah dadi markas kita lho iki. Kesera apa? Libur ndak pakai jauh ya ta. Biaya Iki hidup, anu. lek musim panas adewe tau nggo terpal. Napa ora gowo ngono lho, Beb. Apa jenenge sing nganu kae? Geber. Kudu sing gege gambandulan kan lah. Ge bandulan. Iki terus ngono saring ngalah mangu buwok to kono. Bosok we. Soke yang-keong boyokno. Ya ora natap-natap waton hak menembane. Kowe ngleci kok Beb. Enggak bagus iku enggak bagus. Ide enggak teh menarik iki. Dine wedi kenteong-kenteong. Ya iya lho. Kenteang-kenteang mak bawok. Dengkeken. Anu menyonyo kabeh. Cara kita menikmati hidup ini sungguh sangat indah. Adewe lah karo mancing sahdu ndadak pecicilan turut kota budrek kok nang kota. Duit entek, budrek roh barang-barang. Nyapa wae pindah rono iki? Napa dirimu? Yo. Arek nyoteng ya. Lek ra cedhek ra mau ngarep ngono ya. Tutorial udut sing bener ya toh. Gengge asli. Ora dol ora ojo takok tarif. Cara ngerokok yang benar. Ayo sapa pengen join rokokan karo aku, ya ora? Masuk gede-gede ngono kuwi. Karena keterpa angin keluknya itu ambyar gitu. Jadi tuh rono disebul angin. Kuwi baru bener. Duh kok entek iki?
Masa nyoteng iso wedeg ning ngono. Congorku yo njlebar yo. Macam jebur itu. Akan ngemot pelik. Zaman biyen. Peh ndadak ana wong nginceng-nginceng lewat kono bareng.